Rabbuna al-Kahfi qasalna al-Kahfi wajadna al-Kahfi ikunil Kahfi Kahfi wa ni'mal Kahfi alhamdulillah Allahul Kahfi wajadnal Kahfi Rahmanal Kahfi wa ni'mal Kahfi alhamdulillah Allahul Kahfi hasbunallah Labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wal mulka Ya Allah, Ya Ghaffar, Ya Allah, Ya Ghafur, Ighfir lana dhunubana, Ighfir lana dhunubana, Ighfir lana khataayana. Labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wal mulka Allahumma yasir lana fid dunyana wa ukhrana Allahumma yasir lana ilal maka wal madinah labbaik Allahumma labbaik labbaik syarika lak labbaik innal hamda wal mulka la syarika lak. Sarang-sarang amin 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 ya Allah rabbal alamin. Al-Fatihah.
Mustaqim Shiratal ladzina khusus mu'alif hadal kitab wa usulihi wa kulihi wa nafa'an Allah bihi wa bi'ulumihi wa ngajana bi asrarihi lahumul fatihah dan mustaqim. Alhamdulillah para ibu-ibu sekalian, mugi tambah seger waras gitu ke. Barokah umure, barokah rezekine, barokah keluargane, istiqomah sampai husnul khotimah. Para ibu sekalian, labbaik kula waca malih. Mumpun wonten beberapa orang sing kepengin umroh. Angger ana wong kepengin umroh melalui kula, ngoten niku mulai kula dampingi berdoa. Masih wonge gak njaluk donga nggih kula dongani sebab ketepaan dadi wasilah. Iki sampean tok sing tak kandhani aja kondo-kondo. Mau cerita karo rahasia. Wong tuwa guru iku mesti duwe rahasia sing gak dituturno anak nek wong tuwa. Mbok gak mbok enake kudu rahasia. Engko ae nek wis jange akhir dikandakno. Paham? Masih sampean gak enak ngono gak dikandakno. Lah kok gak dikandakno nang anake gak tak rahasiakno. Engko ae nek jange terakhir tak kandakno. Masih wong suwoge nggih ngoten. Enak ngono jange ngrencanakno anak iku enak. Nyelengi jange ditata gak tak kandakno saiki. Lah kapan wong anake gak engko nek akhir jange tak kandhani. Paham? Bu? Sing sebelah mriku madhepore niku gak ero. Engko ulang. Tetep kanggo. Dupa. Madhep bangko cek ero. Niku siji, wis mulai kula dongan. Nek wis niat kanggo sampean-sampean yang niat ngoten. Ojo dhewe diobah, niat apik. Niki pun mulai menjelang Dzulhijjah nggih, Bu nggih. Dzulhijjah niku napa? Haji. Umroh lajeng korban. Ya. Seteng mriki didedek. Nek pun wayahe ngeten iki sing kepengin haji, kepengin umroh kudu niat. Begitu niat bismillah. Ojo niat tok, kudu metu. Mbok 250, mbok 500, mbok 1 juta, kudu metu. Gak oleh ngomong tok, aku lu niat ket biyen, wis metu durung. Wah, ngomong apa. Haji niku ngoten. Kula nyeritakno gawe pengalaman. Ana wong sugih. Jange haji ambek umroh wong loro. Tibake wis mari ngetokno dhuwit, terus ana wong mara ngedol tebu murah. Dhuwit wis didaftarno, ana wong mara ngedol tebu murah. Akhire pikirane ngeten. Tapi gak urung kabeh. Ngene Dek ya apa? Wis daftar siji ae, Dek. Kok sing siji iki nek tebune iku kok payu larang. Ayo daftar maneh. Ngoten critane. Wong gak ngerti nurut dheke, apik kok nurut dheke. Durung nurut Allah. Lah apik engko setelen nurut sampean cocok, nurut Allah bener. Ngono lho nyetel iku. Ojo jaremu dhewe ae. Akhirnya gak lido,
sing situk dicabut, sing situk tukokno tebu. Kuasane pangeran. Bareng bojone budal, tebu gede-gede terus seneng, wayahe tebang kobong. Ono ta apa ono? Akeh apa titik? Wong ya teko. Kali tak cerita nih. Masya Allah lah kok ngene cerita ya. Bareng tebune ludes, awake lara pisan. Dadi wurung loro iki gak iso waras sampai mati. Naudzubillah min. Coba pola. Terus masih gak iso kakeh didik nek niat. Nah iki niat kegiatane haji umroh. Haji umroh niku bos seumur hidup pisan. Ojo gawe alasan kula niku kok sik noto anak. Iya. Masih aku lho seneng noto anak, tapi gak anak kabeh. Nek gak ngono wis bongkar-bongkar omah. Mari bongkar maneh diapik maneh. Sampai mati gak iso haji, gak iso umroh. Padahal benjing-benjing Bu nggih. Terakhir. Ka'bah niku koyo nganten nyar meneh-meneh ten akhirat. Kabeh mlebu swarga, nabi, wali, wong apik-apik mlebu swarga, tibake Ka'bah niku lho iso omong. Malaikat niku kok rame suweneng. Iya iki usume wong mlebu swarga iku golong-golong, mlebu neraka ya golong-golong. Dadi sampean kepengin mlebu swarga ya ngeten iki golong-golong ngeten iki. Sampai ten mriko. Mboten wani sampean mlebu swarga ijen niku gak sembodo ambek awak. Nek gak Kanjeng Nabi gak sembodo. Wong apik lewaran wewangi kewedhe gak kuat ijen. Golong-golong was. Akhire Ka'bah niki wau moro. Lah kula nggih kepengin roh malaikat. Mosok kabeh seneng-seneng kula kepengin seneng akhire. Lho nek kon kepengin roh maca manten. Dadi dikudungi ngoten. Pakai nek saiki Ka'bah dikai kiswah. Meneh-meneh luwih apik teko iku. Wong delok iku seneng. Bareng metu Ka'bah niki terus apa? Wah, lah nek Ka'bah iku metu nang swarga, aku yo pengen ndak sing haji umroh aku pengen kabeh. Akhire yo apa carane? Gandolo klambine Mekah iki Ka'bah iki. Dadi koyo manten nyang ngoten. Wah, gawe ngoten. Dadi wong sing berangkat haji yo apa carane? Sing melok aku iku sapa ae? Akhire ditakoki. Haji umroh iku ono CCTV-ne. Delokon, CCTV-ne dibuka roh kabeh data-data niki lho, Bu. Wah, ayo iki melok. Ya melok niku wau teng pinggire. Gandoli iku mau. Akhire terus kabeh ku melok tibake keluargane lho. Masih ngoten niku biyen keluarga kula. Kula ya melok ngewangi akhire keluargane sing melok ngewangi kuwatut pisan ngoten lho. Tapi gak oleh disiki kudu nduk gurine. Bu. Tibake keluargane teko iku ana maneh wong-wong sing silaturahim, sing seneng, sing ndongakno, sing ndukung. Kula nggih kepengin malaikat masih kula biyen dereng saged kaji kan kula ndukung. Oh iya ya melok, tapi aja nduk ngarepe lho, Nduk, Bu. Bu. Ngoten crita niku. Bu. Muga-muga diizini Allah nggih. Amin. Itu ditunda-tunda. Nek duwe aja ditunda-tunda. Sing wajib syahadat, salat, zakat, poso, haji. Seumur hidup semisal. Nah, iki nyeritakno. Wis muga-muga digampangno Allah kabeh nggih. Mungkin travel masih duduk travel anan kok travel MH saged niki nggih. Amin. Nggih, saged. Sing penting dapat dipercaya bisa. Itu terbukti 7 orang yang menengah ke bawah saja bisa berangkat, nggih. Apa maneh sing ya. Terus niku berkenaan kali mungkin sistemnya kalau rundingan kali umum dhisik. Pokoke ngoten carane.
Aja ragu-ragu, aja digawe macem-macem. Sing wis niat bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Sampai nek adik kula Wonoayu niku 3 tahun, biasanya 3 tahun niku sak kampung berangkat kabeh. 3 tahun. Jadi wong nyicil iku ditampani ae 3 tahun wis koyo riyaya ngoten. Dadi riyaya ambek umroh bareng, mulih bareng iku wong gemuwerah ngoten. Masyaallah. So koyo ngono critane. Siji niku niate. Sing nomor 2 mpun mantun bulan Syawal nggih Bu nggih. Sing paling dititeni dhewe njaluk sepuro nang Allah mbek menungso pancet. Kudu njaluk slamet teko dosa nang Allah ambek menungso. Sakniki tanggal pinten sakniki? Hari napa jenenge? Hari Jumat niku lho hari nopo? Halo. Hari Jumat. Nggih. Hari barokah, hari pendidikan. Kita ngomong pendidikan nggih. Pendidikan kula dhewe sakmarine pengalaman gak oleh ngremehno sekolah. Gak oleh ngremehno sekolah. Tak dongakno anak putune sekolahe nutuk sedaya. Minimal sepadan ambek sarjana, minimal. Maksimal sampai teko profesor. Amin nggih. Sampeyan aminnya gak apa-apa. Aja ngomong potongan ngene saged andi anak putu profesor. Lah ngomong apa sampeyan? Bu. Tak dongakno iki. Cuma mawon, Bu. Mari ngono pendidikan agamane kudu nutuk. Amin, nggih. Agama iku Qur'ane kudu teges. Aja dadi agama maca Qur'an iku buku induk iku. Buku pedoman selamat donya, selamat akhirat. Pedomane sugih donya, sugih akhirat. Wong pedomane kok anak putune kadang pletet kabeh. Kadang pletet iku sing suwatu wong ngene iki. Bu? Wis tak maklumi, jangan diapakno maneh. Engko apa? Engko dikerenge nemen-nemen yo iso gak ngaji. Lah kula tau duwe murid niku. Arek loro ketepaan kula iki biasane nek baru ngaji kan, Bro. Ya wis iki sakmene, Dik. Wis gak usah terlalu angel-angel. Ya wis, akhirnya seneng ngaji. Bareng ngono ketepaan kula gak kula enten pengajian jaba terus diguru. Akhire nek maca kha iku kudu ngoro, gak oleh ambek qaf. Nek maca ha gak oleh ambek ha. Nek maca a ambek a siji. Ayo maca a. Akhire mari ngono suwe gak ngaji tak takoni, "Nanti bojomu gak ngaji?" Bingung, Ba. Wong galek dhuwit mawon bingung mikir a. Gak ngaji suwe. Akhire wis bapak kadang pletot ya. Pokoknya gelem budal gelem ngaji wis. Ya cuma ayah anak putune ojo mepet maneh sing teges, Bu. Mulane anak putune ngaji nggih? Ngajine nang MH. TPQ nggih. Sekolahe cek pinter anak putune nggih? Sekolahe nang MH. Bu. Bu. Cek ngerti artine bahasa Al-Qur'an cek ngerti nggih? Madine nang ambek promosi rek. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, akhirnya cerdas mungguh wong iku gak padha mungguhe Allah. Nek cerdas mungguhe wong kudu sekolah nutuk sampai teko profesor iya. Lah nek mungguh agama wong cerdas iku wong eling mati terus siap sangu seakeh-akeh. Lho, lado. Ono profesor gak siap, gak eling mati. Akhirnya dablek dengan profesornya. Pinter. Akhirnya gak eling nek jange urip sak lawas-lawase.
Akhire tambah pinter, tambah gak karu-karuan, gak eling. Ngoten niku mung agama bodho kon masih profesor. Sampai saiki ana profesor iku bolak-balik nglapurno Jokowi jasa palsu. Sampeyan Pak Guyu ya lho ta? Roh nondi? Oh, padha. Ya wong profesor kok ngurusi jasane wong. Ade goblok persis iku kaya aku lho. Baleng lah kon ro kok ijazahe palsu. Yo kongkon anu coba kongkon dodono ijazahe sing asli. Lah kon niku bodho nek kon sing ngarani ijazah palsu, ya buktine palsu iku apa teko awakmu kon sing nglapurno kok njaluk wong. Persis kaya aku niku. Kula iku difitnah nang polisi nang Polres ngedol tanah yayasan. Mari kula kondo iki tanahku dhewe, tanahe biyen aku tau tuku, durung iso bangun terus tak dol. Lah napa buktine? Kok niku wong aku sing dilapurno kok njaluk bukti aku. Lah ya dheke sing ngapurno iku buktine nek aku ngedol, liya iku apa? Bodho ditumpuk-tumpuk. Slamet ya kula rada cerdas. Ngoten ku denger. Alah tibake gak mesti wong pinter iku ngerti, kok mboten ngerti kok Bu nggih. Akhire tolak yo gak iso kok wong durung terbukti. Lah iya kok sembah aku sampean jaluk. Bodho sampean tumpuk-tumpuk ngono amen niku. Persis niku. Ayo kaya ngoten. Lah sampean iki mari gak profesor. Sampean eling mati napa mboten? Sampean siap-siap sangune napa mboten? Contone kaya napa siap sangu? Contone. Ibadah terus. Ngaji nggih. Niki jenenge siap-siap. Ngeten iki mung gawe Allah cerdas wong bokong iki. Lho, adoh iku nang kono. Mung gawe menungso ambek Allah ku waduh. Sampeyan iki bodho kelangke lu SD gak duwe ijazah paribasane. Ono SD sing gak duwe ijazah. Nek ndelok meseme kok ono. Gak ngaku wong e. Ngoten niku lho. SD gak lulus, tapi nek Jumat iku teko. Nek teko dhisik iku nggawa sapu. Ono reget-reget diresiki. Sing kotor dipel, bangku kadang selengkrah diselengkreno. Lha apa iki? Jange ono wong ngaji, cerdas awakmu. Gak profesor tapi cerdas. Wa man zuhziha 'anil nari wa udkhilal jannata yatud dunya illa mata'ul wa man zuhziha sapane wong bokong, wong Klanting Sari, wong Wonosari, wong Pathuk, wong Tlaga, wong Kendal. Kalimati durung Kalimati. Kalau 1000 lho nggih. Muga-muga seger waras nggih. Ngaji terus. Timbangane nduk omah tenger-tenger. Kadang-kadang malah dijaluki jajan, Mbah, jajan Mbah. Kak duwe kok dijaluki. Nah, ayo rek ngaji rek jika dijaluki man. Cerdas. Alhamdulillah. Sapane wong sing diadohno, sing diupayakno anin nari saking siksa neraka wa udkhilal jannah mongko nasibe insyaallah nek wis didohno teko neraka jange mlebu swarga. Nggih. Tibake neraka kali swarga niku mepet, Bu. Dadi dianten nggih. Mantun ngoten swarga neraka iku cara sak gedung tapi disip barzah batas. Swarga niku neraka. Dadi nek kapan sampean mlebu neraka niku, Bu, padha karo mlebu godang sing peweteng, panas,
ambune bewasin, desok-desokan ampek ngoten niku awak. Begitu Zulkifli mari ngono digeser titik, Zulkifli niku digeser titik ngoten niku. Kau usah akeh-akeh, titik tok ngoten. Langsung alhamdulillah. Bu. Bu. Rungokaken nggih. Neraka ambek swarga niki dadi sing situk godang sing puweteng dedet ambune bewasin pewanas wong uyel-uyel lah gak karu-karuan sambate lah sing situk niku gedhe apik ambune wangi ngoten iki gak usah aninari akeh disret kok kira-kira umpama sak kotakan niku 2 meter disret ae setengah meter disret ngeten iki dibuka nerakane sret akhire mlebu swarga niku sik seprapat ketok ngoten wong iku padha alhamdulillah koyo ampek niku pun ucul mpunan Bu paham nggih pun ucul mpunan seneng wisan apa maneh neraka niku digeserake pol nerakane digeser titik ngoten mawon swarga niku ketok ambekan niku wis masyaallah cek enake koyo ngene nggih niku juhziha anin nar wa khilal jannah wong iku digeser nang neraka titik tutupe dibuka ketok swarga niku senenge luar biasa. Para ibu sekalian, akhiripun muga-muga sampean kali kula dikei cerdas donya akhirat nggih. Amin. Nek nduk donyane sekolah no. Bu. Tapi nek akhirate cerdas iku wong sing eling mati, siap-siap. Aja eling mati tok. Mati rek awake. Eling gak ngaji, yo gak sembayang, gak berjuang. Wah. Ngomong apa? Kok eling tok ae. Aja dieling-eling gak enake. Kon lapo kok temer-temer eling mati lho. Kaya apa lho? Nang gone kuburan ijen, bapake gak melu yo apa ora. Kok ngono ae. Bu. Eling sekaligus siap sih. Paham nggih? Wis sing terakhir mari ngono ngaji. Sing terakhir nyeritakno ngeten iki Bu. Hari pendidikan monggo agama lulus, monggo umum padha lulus nggih. Amin. Mari ngono sampean eling-eling maneh. Kehidupan niku persis bertahap-tahap. Sampean biyen sadurunge urip nduk donya. Nate urip napa dereng? Nang ndi? Nah, percaya nggih? Nate urip ten alam kandungan nggih? Mari ngono sampean dilih nang alam donya. Luwih gedhe apa luwih cilik? Luwih pepek apa luwih kurang? Iki rencanane jange dilih maneh nang gone alam kubur rencanane. Mbah, suwe mbah dilih. Nek delok ngekel kok gak suwe. Bu. Dilih engkas dilih. Pak, ngerti mboten iki? Karo wong. Lah kok dilales e, Pak? Iya, cek pengalaman rek, ngawur. Ngono gak pengalaman seje mbek wong Sampeyan kondo omah nduk Klanting gak tau nang Masjid Akbar wis seje. Bu? Masjid Akbar, apa maneh nang Masjid Mekah ya seje wisan. Wong pengalaman penting. Lah, ngoten nang kubur iku rencanane, Bu, luwih gedhe maneh tinimbang donya iki. Percaya ta mboten sampeyan? Percaya nggih? Nek gak percaya ya budal. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngono, Bu. Alam kandungan niku wis enak, munggo bayi. Tapi luwih gedhe maneh nduk alam donya tibake iya. Diluk engkas dibuktekno nduk alam kubur niku luwih gedhe maneh. Nduk kubur niku jange dina kiamat
entek kabeh terus diganti alam akhirat, alam terakhir, alam sing luwih gedhe maneh. Wis gak kena diarani. Mulane diarani la ainun ro'at wala udunun sami'at wala khotara fi qalbil basar. Gak tau didelok mripat apike, gedene, wangine, senenge, komplite gak tau didelok tentu. Saweneng pol. Oleh kula ngarani cek gampang dikei sugih tanpa melarat, dikei sehat tanpa lara, dikei urip tanpa mati. Pane gak jos. Oh. Nggih. Rencanane ngono. Sampeyan kuat-kuatno nggih? Nggih. Anak putune dijak baris kabeh. Nah niki pun kata bah kurang wong anake durung ngaji kok. Bojone durung ngaji kurang. Swarga iku meneh gawedhe wombo apik. Aja dileboni wong titik. Lebone wong akeh tambah seneng, mangan enak. Nek wonge bareng mangan bersama, enak endi? Ijen ambek wong akeh. Wong akeh tambah seneng. Mlebu omah gawedhe apik wangi ijen. Ambek mlebu bareng-bareng ayo rek. Jamaah MH bareng-bareng mlebu villa sing apik, sing wangi, sing luwarang, sing komplit. Seneng napa seneng? Seneng. Temen-temene urunono. Nang villa bareng-bareng. Bu. Esa, nggih. Rencanane ngoten. Niki kula kandhani ngoten niku kula besak keluarga nggih ngoten. Aja cilik-cilik ati gak enak donya, gak ono apa-apane. Bu. Nggih. Sampeyan niku sing penting iki nek dikeki titik cukup-cukupno. Paham ta enggak? Nggih. Ngerti ya? Nggih. Dikeki titik cukup. Titik nek iwak daging gak mentas, iwak apa? Nah ngono iku jenenge dicukupno. Iwak daging gak iso kok. Bu, jenenge dicukup. Nek titik dicukup, Cuk. Lah nek dikira rezeki cukup. Ayo, ate gak pinter ya. Bu, nek dikira rezeki cukup, aranan luweh iki. Ngono dadi masih Bu. Nek dikira titik cukup. Nek dikira cukup. Luweh iki. Ngono lho. Urip kok pancet kaya bayan ae. Ngaji niku cek cerdas. Titik dicukup-cukupno, nek dikai cukup, luweh-luweh iki wis melok ayo. Kono tahlilan melok, tibaan melok, ngaji ayo. Ngono luweh, dikai cukup luweh. Lah nek dikai luweh. Lho, Bu. Dikai titik dicukup. Nek dikai cukup kaya luweh. Lah nek dikai luweh. Wis pior wis. Hah? Dikai luweh ku pior wis. Engko wong iku, Bu, pun biasa. Wong iku nek dikai enak kepengin nek wis kepengin enak nek wis terus kepengin enak terus sampe anak putune. Mulane wasarra wadzarra nek dikai luweh-luweh wis jo eman-eman. Biyen wis tak critani ana wong sugih mblenger sugih. Kepengin mah saking kepengin melarat ayo wis entekno aku wis mblenger sugih aku entek-entekno. Tambah dientekno tambah critane iki. Terus tanggane iku melarat. Kepengin sembarang medhit. Cakut duwe kok urunan pengajian. Cakut duwe kok urunan tahlilan. Akhirnya direwangi medhit terus. Saking kepengin wong melarat kepengin gak gelem lapo-lapo. Tibake bareng nglumpuk akeh lara dadak. Bu? Bu? Kelompok akeh lara dadak.
dilewangi medit ngelumpuk tibake lara ndak. Mulih teko dokter dikongkon tanda tangan. Yalah sing dilumpukno kurang. Paham, ah? Sing dilumpukno selawe tanda tangane entek telung. Tekor apa mboten? Jarene wong Jawa, yalah rek dieman-eman. Cekut nyaut. Muga nggih dalam rangka haji umroh mari ngono korban. Kegiatan ini nek wis ngaji nang nggone MH krana didikan. Sing pun cukup kudu korban. Nek iso nek cukup duwike korban unta. Ya, kandhane kok. Nggih, Nabi Ibrahim. Nek cukup korban nek unta nduk Indonesia gak ono kudu korban sapi sing kaya regane unta. Apa sampean denger-denger ya? Diceritane kok denger-denger. Iki cek entuk barokah Nabi Ibrahim. Masih keluargane 20 30 sitok ae korban unta niki kanggo keluarga kula sedaya niate. Mboten napa-napa nek syariat kanggo wong pitu. Syariat kanggo wong ngerti wis aku korban cek entuk barokah Nabi Ibrahim. Jadi bapak-bapak sing soleh, jadi ibu-ibu solihah, anake sae-sae cek entuk koyok Nabi Ibrahim sak keluarga ben korban. Nek iso korban nek unta gak ono tuku sapi sing kaya regane kira-kira sapi apa? Oh, ya seker kok. Oh, iya, sapi ini Joko piro niku 70 kental. Nggih, Bu. Amin nggih, muga-muga. Yes, dititeni lho. Muga-muga kuat sugih. Amin. Korban unta nggih. Nek gak korban unta, korban sapi tapi regane amin nggih. Yes. D. Ngisore maneh sapi. Ngoten. Ngisore unta sapi. Ngoten. Korban sapi nggih ngoten mewakili keluarga kabeh, situk ae. Sing tepak temenan. Lah tetep biasane kanggo wong pitu gak apa-apa, niatono kanggo keluargamu kabeh ngalap barokah. Nurut syariat pitu. Nurut barokah gak kena dibatesi nguna. Cek entuk sapi siji. Wis, mantun ngoten ngisor maneh cek entuk barokah Nabi Ibrahim sapi gak kuat. Ngisore sapi terus. Ngoten saben taun. Kula saya belajar ya. Saben taun aja ngenteni iku wis aja jarno saben taun. Masih kon niati iki kanggo bapakku, ibuku gak apa-apa, tapi jero niku kanggo barokah keluarga kabeh niku. Yes. Pedus. Nggih. Terus situ minimal luwih akeh gak apa-apa. Minimal kudu situ. Cek ngalap barokah Nabi Ibrahim sak keluar. Nek kapan wedhus gak kuat, nek wedhus gak kuat, mandek apa ngalap barokah? Ya apa nek ngalap barokah? Nah, nek kapan wedhus gak kuat sak keluarga, minimal ojo sampai gak senajan wong situ saben bulan Idul Adha nyelengono iso kanggo tuku daging sak kilo. Minimal iku pisan, aja dinyang maneh. Ngene iki siap-siap daging sak kilo. Nek kapan wong akeh didadekno wedhus dirupakno wedhus diniati. Niat apa iki? Duduk niat arisan. Duduk niat lapo-lapo kurban, tapi niat ngalap barokah Nabi Ibrahim sak keluarga cek entuk jenenge belajar paham nggih? Sak kilo pinten sak kilo?
Nah, masa 100 gak kuat setahun pisan. Oh, oh. Dilumpuhno dadi siji. Sing kuat 100, sing kuat 200 aja sampai. Unta wis gak. Sapi wedhus ayo gak kabeh barokah opo awak dhewe. Ngoten critane ku. Babas sing liya-liya. Lah yo opo yuk? Aku durung iso korban tapi nrimo daging korban, Bu. Bu. Nek ana wong ngomong ngoten nggih. Sae entuk barokahe dum-duman korban, sae. Iku nek wong, nek awak gak pantes. Wong gelek barokah kok ngono. Gelek barokah iku korban. Bu. Gak nrimo korban. Tapi ngene iki kula ngomong ngeten niku aja dibatasi meneh mboten angsal nyobadake ngojo. Trimo nae sing ngekeki jek sen. Nek kemanyek gorong. Aku wis biasa nih mangan daging cak. Gak usah aku modele. Bu. Gak njaluk, tapi nek dikai aman. Masih dikai iwak asin. Diterima apa mboten? Iwak asin sampean sak ember. Diterima apa mboten? Apa kok diterima? Nah, nyenengno wong sing ngekeki iku luwih apik tinimbang ibadah swidak taun. Tapi nang wong iku mrengut ae, metutut ae, muring-muring. Nah, iku luwih apik. Nyenengno. Sing penting kono iku gak njaluk nek dibagi trimo. Muga-muga angsal barokahe Nabi. Paham nggih? Bu? Insya meningkat iki ngajine. Ben kok ngaji ket biyen kok krotak. Ngalor ngepul karo karepe belas. Ngoten barokah. Maka mesti supaya ngerti. Wah asin masih wakah ngono kudu diterima. Wong sing ngekeki cek sen perkara awakmu iwak asinmu akeh ya kekno tanggamu sing gak duwe. Kamu ngono lah. Jadi kepala pengajian kok gak ro belas ngono. Paham nggih? Sebab sing oleh iwak asin ngekeki awakmu iki swara wong iki teko muncar iki. Galek iwak asin iku riwari nang pasar. Didelek-delekno sing tepak, tibake tepak iku kepingin nyenengno awakmu. Gak ero nek kono iku duwe iwak asin sak ember iku gak ero. Kok ero ngono lak ya gak rono. Sangka nebeke kon pengin mangan iwak asin apa maneh udan-udan wetenge luwe. Liwetno kancang panjang. Lah, malah aku melok luwe. Oh, enak nih wasit nang digoreng semua. Kira. Paham ya? Kamu kemanfaat ya? Al-Fatihah. Terus. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Karena soikul ibadah buka sekedap. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman pinten, Bu? Tiga empat dua ya. Baris ke Bismillahirrahmanirrahim. Tasih nerangaken
pentinge menungso iku duwe suwiwi loro. Bu. Mulane dikai tangan lu. Bu. Sikile muga-muga seger waras santen nggih. Nek ana lorone sing sabar. Njaluk sepuro sing akeh ambek Allah, nggih. Aja gopoh golek dokter sing larang, aja gopoh golek obat sing gak kuat. Padha karo nek omah bocor, aja gopoh bake, aja gopoh pancine, gopoh nutupi bocore. Sumbere, Bu. Tibake sumbere wong loro iku polane ana sing nglarakno, Bu. Nek wong mati sebab ana sing mati. Paham, Bu? Nggih, lho, nggih. Sumbere kan niku. Ana wong loro mesti ana sing ana wong mati mesti ana sing ana wong sehat. Ana wong sing urip. Nang sumbere. Kadang-kadang sampean ngomong astagfirullahaladzim uripku biyen yo apa yo kok gak karu-karan ngoten niku lho iso iso ilang. Mulane kudu njaluk slamet teko pangapurane Allah. Ya. Loro napa mawon, susah napa mawon, pertama kali kudu istighfar dhisik. Nek nurut Kanjeng Nabi ping 70 sampai ping 100. Lah nek sampean gak iso ping 70 ping 100 ya sak iso-isomu, sing penting manut gelem njaluk sepura nang Gusti Allah. Kudu liya-liya. Ana wong sak masjid kok wadah sanget ngono. Akhirnya ana kiai ngaji. Monggo derek sing kepengin tanglet sampean mriki. Tanglet nopo? Akhirnya takut macam-macam masalah. Akhirnya jawaban iki pancet. Kula ngaten-ngaten yai, kula niku lho anu nyambut gawe teng ngene sawah. Biasane gelut ambek anu dadi tani ngenteni banyu niki pun pecekle mboten enten banyu blas ya apa nggih carane dikeki cek seger ngoten niku. Sing istiqomah maca istighfar. Mari ngono sing nomor loro, masyaallah. Nek kula mboten yai, kula iku bangkrut ae. Dikai paitan napa-napa bangkrut ae. Mantun ngoten didukung maratuwa nggih melok bangkrut mawon. Mari ngono dibandani maneh nggih telas dagangan kula, tapi do utange wong gak balik belas pancet bangkrut ae. Yo napa niki yai sing sabar maca istighfar. Iyalah, gak kok ngono kabar. Persoalane gak padha. Matur nuwun sing situk maju kula niki sakjane dhuwit nyekel ya. Sawah kula nggawa wombok gedhe pun cukup. Matur ngoten awak kula mboten saged enak. Polane kula sembarang duwe, anak kula mbethik-bethik yai. Ya napa niku ya? Sing telaten istighfar. Lho, pancet ya. Istiqomah istighfar, sing sabar maca istighfar, sing teladan maca jerene wong sing takok mau. Ngene iki yaine gak keliru arek. Bu. Rasan-rasan, wong-wong mau lho rasan-rasan. Rek, kon mau dijawab apa? Maca istighfar, masalahmu apa? Masalahku pertanian. Loh, lah kok aku podo padahal masalahku masalah bangkrut. Loh, sing situ lho aku ya podo anakku mbethik-mbethik kon istighfar. Wes ayo ra balik maneh bae yai ya menungso bae keliru ngono lho Bu. Bu. Wah, akhire wong telu iku balik maneh. Cara wong saiki demo ngoten. Demo nang yaine. Dok, assalamualaikum lho. Sampeyan mau nggih. Lah napa sampean mriki? Terus tak kei jawaban. Nggih ngapunten Yai nggih. Bae sampean keliru Yai, niki masalah kan mboten padha. Lah kok wiritane padha Yai? Oh alah. Ancene kon gak tau ngaji rek ya ngene iki. Akhire terus dibukakno surat Nuh. Bu? Surat.
tibake suratmu diwaca, rungokno ya, tak wacane tak artekno, rungokno paham. Akhire surat Nuh niku nerangaken sapa istighfaru kana innahu kana ghafara yursilis samai alaihi midrara. Nek kon seneng istiqomah maca istighfar, akhire sawahmu sing pecekel iku dikai seger. Oh, alhamdulillah ya itu. Iya, lah kon ancene gak tau ngaji. Gak ero. Sangka istighfar iku opo? Dadi istighfar iku nyegerno sawah, ya nyegerno jero. Oh. Sampeyan wis tau ro wong duwe sawah seger? Tau ro nggih? Lancar nggih? Wis tau ro wong sing disegerno atine? Wong jawab gak ujian ae. Sampeyan lho wis tau ro wong sing disegerno atine. Dadi istighfar iku sing nyegerno jero. Nek jeromu iku kering, jeromu iku gak seger, kudu ngamuk ae uripe. Ya iya. Jarene wong sing ngerti wah. Gak seger jeromu. Sembarang ngono. Pinter. Kok gawe susah nang kiwa tengene. Gak seger jeromu kono. Paham? Siji wong seger jero. Dek. Napa, Pak? Sepurane Dek ya wingi tak 100 saiki mek swidak, Dek. Jarene sing wedok sing apa? Kaya gak ero. Sapa sih wong kepengin dikai titik iku? Nek kapan Allah gawe cak pirang-pirang ana cecek gak duwe lar rezekine pupu sing duwe lar. Ana kudandil gak tau nang pabrik, Cak. Awake iku wah paham ngono. Malah Dek sampean kok pinter ngono sih. Kok seger ngono sih jero sampean. Iya, Cak, aku iki sak joge nang MH. Biyen Cak aku ngomong punya uang saya sayang, gak beri uang saya tendang. Saiki sampean tak openi. Cek pinter Dek, sampean iku seger Dek. Seger. Alhamdulillah. Allahumma amin. Sampean kuat nglakoni terus ngono. Bojone dibuka pikirane sak rokane langsung ngoten niku. Ya Allah, sampean paring rezeki sing kuwatah kula niki Gusti, nek empun kuwatah kula niat ingsun ngeramut bojo kaya ngoten niku kepingin kula nukokno kalung 100 gram. Kandhane kok. Ngoten niku ngomong nang kula. Gak tahu tak omongno nang sampean. Nek sampean ngono, tibake sampean ngono niku gak betah. Pun Pak, kula mboten niat ngoten. Lah apa wong niat apik wae. Wonge balik malih. Yalah. Pancet cerewet. Kandhane kok. Gak ngerti. Lho ngoten niku, Bu. Bu. 100 gram iku, Bu. Iso teko bojone. Iso teko hadiah. Percaya mboten? Percaya ora? Ana teko dulure. Ana teko sing macem-macem carane 100 gram. Macem-macem. Bapake gak ngono wong urip. Sugih carane ya macem-macem, gak duwe carane ya macem. Cak seimbang. Roja ambek khauf. Akhire wasadidil iqabi liman asahu wa nasha'a min hadhil ma'rifah halatun
wajal tusamma al khaufa was samroh. Leres nggih? Yes. Krana Gusti Allah iku pertama kali kudu dikenal. Ibu-ibu menawi sampean medhayo nang omahe kanca, sampean wis weruh alamate, wis bener omahe ya iku alamate ya bener. Tibake dibukakno lawang, omahe gedhe, mantun ngoten buah-buahan suguhane ku pepek. Sampeyan kira-kira nek wis mlebu omahe, mangan jajane sik apa geleke sing duwe omah? Sing bener lho iki lho. Nggih. Mari ngono ndang mari ngajine. Oh. Medhayo. Omahe gedhe. Apa omahe gedhe donya iki lak gedhe omahe wong iki. Anggep omahe dhewe. Ana sing duwe medhayo omahe gedhe. Sembarange pepek. Lah iya sampeyan wis ngono iku nek wis seru, omahe gedhe, apik, sembarange rampat tanpa buah-buahan wis suguh-suguhan niku pepek kabeh enak-enak. Sampeyan mangan jajane apa ndeleki sing duwe omah? Kenal sing duwe omah dhisik apa mangan jajane sik? Jawabane bener embuh prakteke. Iki lho ngaji. Jajane doyan jarene wong. Pitik entek. Ayo, apa maneh sampean seneng? Daginge sing empuk-empuk entek. Buah-buahane seweger diseger-segerno rek. Mas yo wong mbok yo ngerti titik po. Oh, wong gorong weruh sing duwe omah lho kesuwut. Ngono iku sapa? Ayo. Ngono iku sapa? Pisangka sapa? Ya weh. Karepe kitab niku ngaten lho. Mbok yo sing duwe duga titik yo kenal pangeran lah. Masih gak kenal-kenal nemen yo kenal jenenge, Bu nggih? Allah. Bu. Asmaul Husna, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Kudus, ya Salam, ya ya. Nah, terus. Ya Sabar, ya Muqaddir, ya Qadir, ya Nadir, ya Sawil, ya Qafar, ya Zakir, ya Hasan, ya Alim, ya Rabbi. Sampai ya sok ngono jarene Gusti Allah ngono kok ora. Gak kenal akeh-akeh ya Rahman Rahim ya Allah ya Rahman ya Allah ya Rahim ngoten. Durung kenal sing duwe, kan? Mbok rampatane habis. Entek pirang-pirang iku rek kok durung kenal ambek sing duwe blas. Karepe Allah niku ngoten, Bu. Ya wedi nek entuk siksa pangeran, tapi Gusti Allah iku ya welas asih. Bu. Krana welas asih, Bu. Krana saking welas asih sampean durung njaluk lho. Wis dikeki apa durung? Bu. Sampean durung njaluk, dikeki apa durung? Dikeki akeh apa titik? Apa contone? Wake. Kapan sampean? Ya Allah, kula mungkin lungguh-lungguh dadi sapa mbek kanca kula Gusti. Cuma nggih ngoten, nek kapan kula sampean paringi nyawa. Nek kapan kula lungguh, nak nyawa kula mboten enten Gusti glek. Kok tau njaluk sih iku? Dikai apa mboten?
Gak njaluk lho dikeki apa maneh? Tengerane sampean jange dikeki akeh, iku sampean sregep njaluk. Nek biyen ngaji biyen njaluk terus-terusan cek dikeki sing akeh. Lah nek saiki ngaji gak tengerane kon dikeki akeh iku sregep njaluk. Njaluk terus ngaji Fatihah. Ndonga yo njaluk. Bu. Ono lerene. Tengerane kon niku jange dikeki akeh. Padha karo biyen nek kepengin disepuro istighfar sing akeh. Lah nek ngaji saiki nang MH lho nggih. Mpun nek gak nang MH gak ero aku. Nek nang MH tengerane kon niku disepuro Allah, awakmu sregep istighfar. Alah ngono iya. Bu. Tengerane awakmu jange dikeki sugih. Ngaji biyen belajar loman kaya wong sugih. Tengerane awakmu saiki jange dikeki sugih Allah, awakmu digampang noloman. Calon sugih ngene iki. Omong-omong wong lho ya. Rahasia iki embathai. Liyane bapak ketepakan. Sugih apa gak kula niki Yai? Ya mbok kon loman apa enggak? Nek kon loman iku ciri-cirine kon niku sange sugih. Nek kon gak sugih anakmu sing sugih, putumu sing sugih. Allahumma amin. Kula niki jange melarat apa sugih? Ya delok saiki ku. Nek kon naudzubillah min. Bu, sing seimbang nggih. Eling siksane pangeran sak wayah-wayah gak sombong. Tapi eling welase Allah. Durung njaluk lho dikeki apa maneh njah. Bu. Kula takoni pisan kas burun. Mari ngono ndang mari nggih. Nggih. Sampeyan nek dikeki pangeran seneng digawa dhewe apa dititipno? Sing jujur ta lah, Bu. Bu. Ana sing jawab digawa titik. Ya wis sak karep-karepmu lek jawab. Oke. Kabar-kabare Bu. Wong pinter iku masih duweke akeh gak gelem digawa dhewe. Tapi nang di keturutan. Nang direk numpak pesawat keturutan. Lah ndi dhuwitmu digawe tuku karcis gak aku mek nggawa kertas sak kotak iki to. Tapi iki kena digawe sembarang kali. Alah tibake wong pinter iku senengane dhuwit iku dititip-titipno. Bu? Lah kabar-kabare wong iku nek gak sepira pinter, Bu. Duit 30.000, 70.000 iku masih nang ampel iku digowembol lah. Bu. Bu. Kadang-kadang gak duit to. Kadang-kadang ya, Bang, nggih. Kadang-kadang iku sak gledekane, sak kendine digowembol riwari. Lah apa kok ngene? Nggih, ngono nduk omah dicukup wong. Kumpung durung sak pitik-pitik wingi entek petuk telu. Dadi kula teng pundi-pundi yo nggawa pitik. Alah. Tibake kaceke wong pinter ambek wong bodho ngono, Bu nggih. Wong pinter iku cukup nggawa kertas sak kotak tapi sembarang ketutupan. Lah sampeyan lho milih sing dititipno apa sing kok gawa dhewe. Kemuka nggih? Cok mati. Wetik mata terus. Ngeten iki sak ngajian, Bu nggih. Sak ngajian iku sampean titip ganjaran luwih apik tinimbang salat 1000 rakaat salat sunah. Titipno maneh. Gak digawa, titip. Padha karo wong takziah 1000 wong mati. Sampeyan tahu takziah 1000 wong mati? Kalah kalih koyone ngaji niku. Sampeyan gak ngaji ku padha karo kelangan takziah 1000 mayit. Wong ngaji niki, Bu,
dititipno nang Gusti Allah luwih apik tinimbang nyambangi wong loro 1000. Apa gak lumpuh sampean nyambangi wong loro 1000. Mulane sing sregep ngaji nggih. Sampeyan kuat-kuatno. Belajar ku njaluk kuat wis. Darah perang kilo. Kene kuno ae. Nggih. Matem-matem. Oh, gak opo ngomong. Kapan kobermu? Ayo ngomong. Biyen ngomong kober gak kobrolane putu kula cilik-cilik. Kapan kon putumu gede? Putune maneh ya cilik maneh. Kandhani kok. Ayo. Bu. Menteni ayo. Lah kematen nggonku. Bu. Kandhanono anake. Bu. Ngaten niki mboten kula benci mek putu gak wong kula suwayang. Kula napa tambane gak petuk 2 dina ngono kula kudu nggudoh. Oh, saweneng. Kaya apa ya? Kaya kembang mawar teng ngene taman ngono lho. Nek kula petuk putu niku kirangan niku. Dadi saweneng ngoten niku. 2 dina gak petuk ngono wis kewangane pol ngono. Ngono iku ana putu dipateni. Yesus. Gak tuwa ya temenan. Kula nek gak petuk ngono suwe ngono ya. Delok tok mlakune saweneng. Kene guyune saweneng. Kene rewel ya seneng rewel lho seneng. Nyemot ae. Bu. Waran nambe anane. Lah ya apa sih nak? Ibu iku meneh-meneh ya butuh sangu nak. Sedina tuh kono iku jarene MH iku padha karo 1000 tahun lho. Lah nek aku ngene terus nandi-nandi gak kober, apa kira-kira kon meneh-meneh iso nanggulangi sanguku, Nduk? Ya aja ngono ya, sawangane perasaan gitu nggih. Ya paling gak ngomong ngene ya rek, ibu ya menungso kepengin sangu akeh. Lah nek aku biyen sing duwe anak, mestine aku sing ngomong. Bu. Nggih. Bener apa salah? Nggih. Ana gak ngomong anu ya cuma anak lah. Iku cara kasar, nggih. Ya cara halus-halus nak. Bu. Cara halus aja cara kasar. Sepurane nak ya, aku sak minggu pisan nak ya ngaji mek 3 jam ae. Ngono lho. Bu. 2 jam ae ya. Ayo apa, Bu? Aku nyambut gawe aku gak apa-apa kok jam sampai sapa-sapa nduk aku tak. Bu. Aja ada ngomong anak putune cilik lho nggih. Anake cilik, anake gede putune gede. Wis sampun ngringet Bu sepura sing Al-Fatihah. Kita kok halaman itu nih nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Matur suwun ya Allah, panjenengan takdir saged ngaos pemahaman, saged ngaos Al-Qur'an, saged silaturahim, saged murid-murid agami panjenengan ya Allah. Mugi panjenengan dadosaken wasilah angsal pitulung sakeluarga kita sedaya. Pitulung barokah umur, barokah rezeki, barokah keluarga, barokah istiqomah, ngantos akhir husnul khotimah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbi habli minas sholihin. Rabbi habli minas sholihin. Rabbi habli minas sholihin. Rabbana atina
dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.